Desa Tulakan Kecamatan Kepanjen Kabupaten Malang ingkang dipun pimpin kalian Bapak Vivianto. Sekarang semua Jati yang dipun patikani kalian Bapak Vivianto. Ing dalu punika dipun sekoyong kalian Panjak Gadungan lan sound system Alpin Jaya Audio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu. Saking para sepuh, para bini sepuh, ingkang ngedaya pamawas pondo ing pitutur. Saking para alim ulama, ugi pangarsaning agami ingkang pantes pinundi pundi. Aturaken hormat dumateng Kepala Desa Pesantren Mangunrejo, aturaken hormat dumateng RT RW Pesantren Mangunrejo, ugi ngaturaken hormat dumateng jajaran Muspika Pesantren Mangunrejo lan ugi staf-stafipun. Dhateng kata lumpen aturaken hormat kula dumateng para pemirsa ing dalu punika ingkang tansah sedaya tuhu mirsani gelaring pencak silat banteng kreasi Sekar Kusuma Jati. Linambaran trapsila ing budi amunjakaning rasa syukur ing ngarsane Gusti Zat kang perwenjat Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah paring kaberkahan lan karahmatan dumateng panjenengan dalem panjenengan sedaya lan kula. Selamat ugi salam katuraken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah lan paring tuwa lumantar agama Islam sarta paring syafaat wiwit panjenengan gesang ing alam donya ngantos tumekaning telahan. Niki para kadang sedherek budaya kastuhu kinrepatan panjenengan dinten Sabtu Surya kaping 12 sasi April warsa 2020 mapaning Jalan Metro RT 23 RW 6 Pesantren Mangunrejo. Kula sakadang saking Sekar Kusuma Jati badhe ngayahi pasugatan seni pencak banteng kreasi dalu punika. Niki para kadang sedherek doa ngasih termaton ing dalu punika pagelaran seni pencak silat banteng Kusuma Sekar Kusuma Jati badhe ngayahi pagelaran ing dalu punika mugi betul langas baru perempuan dumugi peraning pagelaran. Pasukan ingkang kaping sepisan ya menika suku sejati ingkang dipun laksani dening Bapak Sekar Kusuma Jati. Lah sumangga selanjutnya pun Sugeng gambarsani tembang pambuka saking Sekar Kusuma Jati. Pambagyo sugeng pinanggih sedaya keluarga pamirsa sedaya atur puji pambagyo sugeng pinanggih sedaya keluarga Pancasilat seni bantengan Sekar Kusuma Jati sampun sumagia mugi Sekar Kusuma Jati tetap jaya salaminyo.
atur puji pambagya sugeng pinanggih sedaya keluarga pamirsa sedaya atur puji pambagya sugeng pinanggih sedaya keluarga Pancasilat seni benteng Sekar Kusuma Jati kang dipimpin dening Bapak Wiwiyanto mila samanika sampun sumangga atur mugi pantenganing dalu punika tetep jaya. Ada sesanti Neskoro Kumaraning Pramudita serta kang Sipat Durgana sinambuhe kahaningan tinar buka wiwaraning carita benawaning kandha sirap sidang permanem antara awak kang alisik sirik Naruto